Sama eling ajaranku, Dik. Yo eling ta, Mas. Pokoke wong wedok iku kudu njaluk duit terus. Engko lek dikeki duit kudu ngomong kurang, gak oleh ngomong cukup lah ngono sih, Mas. Iya, iku ajaranku iku. Iku kudu sampean praktekno setiap hari. Wong wedok kudu diluk-diluk njaluk duit. Lek wis dikeki duit, ojo sampai ngomong cukup, kudu kurang Mas, ngono lho. Iku membuka pintu rezekine awake. Dadi awake iso koyo ngene, Dik. Rumah tanggane awake Dik wis alhamdulillah wa syukurillah ngono lho, Dik. Gak oleh sampean ngelamun meneng 5 menit gak njaluk duit, iku mempersulit rezekine awake. Engko aku mulai kerja kudu sampean sambut. Mas njaluk duit, Mas. Ngono ya. Kuwi tak kei, Mas kurang, Mas. Ngono iku langsung dirungokno karo malaikat-malaikat. Waduh bojone cak bukan kurang terus rek, rezekine tak sawer ngono lho, Dik. Ngerti ora? Iya, Mas. Wis aku kate budal ngontrol arek-arek sing dodol bakso. Tungakno yo, aku kirim sunduke bakso iku gol ngono lho nang Jepang, Dik. Dadi sunduke bakso pring iku kate tak ekspor ngono. Ngono ku cek tambah sukses aku, Dik. Di balik suami sukses ada istri yang boros ngono lho. Ngerti ora? Iya, Mas.